Terus kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niku wis diwolak-walikke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, mider-mider teng gegana. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikaning Mak Dewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora. Ora bantu karo kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip ing alam padang. Nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak D Baladewa kuwi perkarane kana mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe mung dienggo para Pandhawa. Aku mung perkara Pandhawa kon rawone karang kadempele kok dikalahke karo Sinuwun Darawati sing kawulane kenapa geblok. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar. Terus Baladewa nesu, "Panos maning jajalan cukup daring bawono." Bagong menungso ya diapunmu. Kowe wani karo Baladewa. Kula dunekke ngono muntap kula. Kula terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi. Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. Terus metu njaba. Nah ora dadi. Ha iya. Sing ra dadi perange lho. Heeh. Metu njaba kula ya metu njaba bareng wis bingung le do kula anduk. Gong, ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Aku Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja do ngewangi. Oh, ora jiwa satria. Ndak dirambati anu jangkrik. Oh, satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun kok. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe rasa mlayu nang kene. Terus Kakang Gatotkaca Kakang Antarja adepono. Oke, siap. Carane kowe tak ewangi. Lek ngewangi kowe maju petukno Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Oh ya bener nek iki diunekke satriya petuk ya bener. Aku iso. Kalau muni kowe tak ewangi ning maju petukno Kakang Gatotkaca. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Metu power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres, tak nggo nambani wong loro, tak nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Wah, gleleng iki to. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan. Nah kuwi masalahe. Nah sampe kula mati mongko ketutupan suket ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono nyawa nggo dolanan. Ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning pati sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Gatotkaca Kakang Antarja sapa? Kowe aku Tru. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae Tru. Piye? Kowe gandenge bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku diluwangi ndelok seno. Ya sakarepmu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo Gong wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho. Kowe nek tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Gatotkaca ora bakal potol. Soale ngedrat ora. Ora bakal potol. Oh siap. Terus carane mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Mriki napa? Pripun? Moh ababmu mambu. Menapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong satria kon mlebu mburi ora. Metu pundi? Kowe ngampet ambegan kok. Ngampet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis. Saniki? Heeh. Mulai aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, kowe dipateni ora bakal mati. Wis tata-tata ya, Gong.
Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu kowe piye-piye bakal keturutan ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jan jeblok wetenge. Ngomong wae ora. Aja mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis ketok to. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya. Wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, celeng iki. Tak kira nek Ndara Antasena iki wasar jeblok wetenge. Gus, apa? Sampeyan nang pundi? Aku wis nang jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah kaya nganggo training abang barang siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Heeh. Sampeyan wis nganu cetha bantu kula. Wis karo ngomong apa iso keturutan. Upamane ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. Iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tokke liwat mburi lho iki. Iya, iya. Buan klepret ya men kuwi. Nek ana arah-arah ambles bumi carane piye? Ya wis waton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi ora ambles bumi. Hati-hati lho Gong, nek ora nyata buhatukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni to minggat ngono. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, hati-hati lho Gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye Gong kahanane? Peteng. Meneng